padha karo pertahanan napa bahasa Indonesianya ngempet napa lho nak tahan ku saka ambruk tak nyenekno menteri pertahanan mosok menteri pengempetan wazirud difa. Assalamualaikum sobat penyejuk hati ID. Gus Mus saat mengisi tausiah di Lasem dalam rangka kaul ayah Neng Jazil menyebut seorang kiai dan membuat Gus Bah, Gus Kausar dan lainnya tertawa. Tapi nek teng dhuwur podium, wah, geger napa? Sampeyan pun kenal Kiai Sarafuddin. Ternyata beliau adalah seorang kiai kondang, yaitu Kiai Haji Sarafuddin Ismail Koimas. Beliau juga pengasuh pondok pesantren Raudhatul Thalibin Leteh Rembang. Penasaran kan? Yuk kita ngaji bareng Kiai Haji Sarafuddin di Polres Blora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil ittihadi bil jamaah. Wassalatu wassalamu ala khair khalqillah habibina syafi'ina wa qurrata ayunina sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai, para sepuh-sepuh bini sepuh bil muqaddimah panjenenganipun Guru kita sedaya Simbah Kyai Haji Ahmad Mustofa Bisri, daya pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama saking jajaran Suryatan Kuliah Banom-banom nepen-nepen sedaya mawon kersane ngirit wektu nggih saking PC pengurus cabang niki nggih termasuk ngrangkep mergo kurang wong. Kiai Abdul Fatah nggih. Daya para Papinda, Bapak Bupati, Bapak Ibu Wakil Bupati, Bapak Dandim, Pak Kapolres sing duwe gawe iso ngrawuhno Mbah Mus kali kula gayane ra karuan. Saking kejaksaan pengadilan pun niki singkat mawon nggih. Udara barbar niki derek kula sedaya sebangsa setanah air yang berbahagia. Dirinci sitok-sitok ora bar kaya wayah pilpres wae. Ya alhamdulillah termasuk bola kula pasukan terbang Al Mantap saking batalion 1.200 doso. 410 rak 110 le. Kaberet miring nak ngeplai terbang rosane ra karuan. Alhamdulillah malam ini saged kempal sedaya nggih, sehat. NU maknane mlaku bengi. Berarti sedaya mpun Isra. Mi'raj niku munggah araja ya ruju. Kula berarti mpun Isra mpun Mi'raj, sudah selesai dan. Munggah gendeng Mi'raj. Munggah kasur Mi'raj. Bayi saya ana sing dunggahi Mi'raj. Baru tahu Pak. Tapi sing diperingati mboten niku. Pramila ngangge kata kagum. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Tak suarane. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Dan Quran itu kalau ada kata subhana, kata kagum yang di luar sehat, marip nggih. Mergo kagum niku maaf ala titik-titik, afil bi titik-titik. Sing mondok ra, sing ora mondok ora ra.
Kula mondok paling suwe sak ngalam donya. Mondok kok sama anake kula tok. Dhisik dinyeki karo Pak Patkah. Pak Patah karo Mas Arif niki dikira aku ora payu rabu. Lah napa niki bolong. Pak Arif nekan iki tindak kula sing pidato adeke non piyambake nasibe beda niki nasib dadi bupati kula dadi kiai. Mbak dan Pak Kapolres AKBP betul. AKBP saya juga AKBP. Loh, aku kiai bolone polisi. Gitu saja repot. Ada S2, S3, saya S5. Sarafuddin santri sampun sepuh sanget. Kesane kondusif ae metenteng lah napa. Kula nak ngomong ten acare mboten nate metenteng. Metenteng kuna. Napa? Ya dibuka subhan. Pramila kata kagum jauh banyak yang keluar murtad karena ndak percaya. Sing bejo termasuk wong wong Indo jauh Kanjeng Nabi kok percaya Isra. Kendaraane napa? Sing ngawal sinten? Mboten Pampres. Sing ngawal Kanjeng Nabi Pak Kapolri napa Pak Kapolres? Sing ngawal malaikat Jibril. Dari jauh kayak apapun Kanjeng Nabi sudah berubah menjadi dimensi malaikat. Kula nate ten ngene pesuruhan utosi Mbah Mus. Rapet malam akad. Supir kula bingung apa iso ngiyak tenang ae. Kawal kalau polisi. Tata turu tekan gone. Oh, dan nggih, mangke nak caket dhateng Allah Taala nggih ngoten. Pramila dijujuk Kanjeng Nabi lewati macem-macem, terus Kanjeng Nabi naik sowan ngarsane Gusti Allah. Cekak aose Kanjeng Nabi sowan pikantuk napa? Duren napa pikantuk serabi sing ora patek enak rasane. Peringatan semene akeh kok ngarepku kok ana kangkung. Mulai ngaji ten Blora ditawani sego jagung, masyaallah. Niki kula makan sego jagung ku melarat. Dinggo nyanyian lelo legung wak bayan sego jagung. Maka sekarang ada orang poso kok tirakat kok ngantek sedina sewengi ora mangan. Iku bodoh, ngerawat, bodoh, ngebleng. Kanjeng Nabi ndak ada ajarannya sing enak-enak. Pak Kapolres tenggen kula enten wong Blora sing poso. Nah, poso sunat nggih. Nah ora mokak ora tak temoni, langsung mokak. Seger ya, seger engko omah urung sarapan. Dadan, derek Kanjeng Nabi ku paling penak. Nggih sampean golek ya. Mana dukun, malah dukune bento sisan. Wong poso kok magrib ora entuk buka, kon ngenteni srengenge metu, mendung seminggu. Kok perang geblak. Polisi barang enggak boleh poso sunat dan dulu ada Wakapolres mentang-mentang. Kenapa? Polisi enggak boleh poso. Mungkin kandhani kok angel. Lah polisi poso kok nak gudak maling. Apa perang geblak duluan. Dedel dudono wong. Kula niki wingi nggih di SMS tanggal 7 Recep delalah dinane Senin mboten. Kula tiap Senin Kamis niku ya praktek. Niat poso, dalu ngaji tafsir tesih poso. Sorogan tesih poso. Tamu teko langsung moka. Wis entuk niat niatul mukmin khairin min amalihi untuk ngurmati tamu untuk loro. Utawa rumah tangga pagi-pagi ndak ada kopi. Ora usah ngamuk bojo, wong bojo kok disedadarno karo kopi. Langsung niat poso sunat niat esuk. Mergo ora poso ya ora ana sing diombe, poso ya ora ana sing diombe, ora poso ya ora ana. Alung niat poso. Petuk Pak Kapolres jalan pagi dijak muka, delok-delok. Warunge enak apa ora? Warunge sing blekenek nang pinggiran. Isine pecel kembang turi. Bakule metu wedok umur 80. Ya anu wong poso. Timbang nyawang muka. Itu contoh-contoh dan Pak Fakhrul Razi nama kiai
Iku tak rungono. Mbah Mus berkenan rawuh. Mboten berkenan, yang memperkenankan Gusti ketek kok kaya kiai diundang moan. Kula nek ora kali Mbah Mus saya ora diundang kok. AKBP saya ikut AKBP. SAG saya SAG, sarjana alam gaib. Lho kula apal pertanyaan kuburan, Cing. Ya ana ya ini ya man rabbuka. Lah wong NU takoki ngono, ya kecilian lah. Kula mirengaken Mbah Bisri ini. Man rabbuka man kalimah apa? Kira-kira malaikat tahu enggak? Nah, kalau dhuwur kira-kira tahu enggak? Ora tahu malaikat ora tahu mondok. Mbah Bisri malah warani, "Sapa pangeranmu?" Rombongan. Rombongan ndang sakmono akeh. Malaikat wani nakoki piye? Malaikat jejerno kiai, malaikat ora tahu pondok. Mantap. Termasuk di Indonesia syukur dan kan. Tadi nyanyiannya kok satu, tambahi Indonesia tanah yang mulia, tanah kita yang kaya. Dari cinta kok ora iso. Di sanalah aku berdiri untuk Alah nunut bloko. Indonesia tanah pusaka. Bisane tak katok. Pusaka kita semua. Marilah kita menduk Indonesia bahagia. Loh, bahagia sendiri itu as-sa'adah bil qanaah. Bahagia itu relatif. Itu pahami nggih? Bahagia niku mboten sing duwite kathah. Duwite akeh malah ora tau turu ngitung ana gludak tangine ngitung neh. Sing duwe sawah isuk-isuk. Lagune jare Indonesia Merdeka. Nanging wonge manusianya belum tentu. Angger takjak nyanyi, nyanyiane cah SD udah ora gelem nirokno. Sorak-sorak bergembira. Sing wedok muni, sing lanang meneng. Ora roh utangku akeh. Untuk bebas Indo. Uangnya ora. Uang merdeka kok pacar-pacar dikongkon mara sawah. Ngantek ndaut ndekem. Barangnya dikom-kom dhewe. Lho ngono kok merdeka. Ayo, wah biar lagi ning Blora. Padahal kula setiap malam hampir di Blora, dan Pak Kapolres baru tahu sekarang. Saya tahu diundang Pak Dandim tahun berapa. Pak Yai pernah ke Blora sampai pojok aku. Pak Dandim kan paling naik kantor tok. Dan pon nggih merot Kanjeng Nabi sowan ngarsane Gusti pon iki wis jame wis dalu pancen Isra Mi'raj nggih malam kala-kala tak nyanyekno sampean saged terusno 50.000 non 27 bulan Rajab hari besar umat Muhammad itulah hari Isra beserta Mi'raj tanda Nabi sebagai menang Blora. Ngene njaluk damai. Bon, Kanjeng Nabi nampi oleh-oleh salat. Dadi wong Jawa niku pinter. Mboten kok entuk kewajiban oleh-oleh. Enten wong nampa oleh-oleh mangkel. Aku jengkel oleh-oleh kok terus ngacung. Ora ana. Malah golek teruse. Ngene iki duren tunggale isih akeh. Ora seloro tok iki mau. Lha bojoku ndi bojoku mau. Yang ya nggih, oleh-oleh. Wong nampa oleh-oleh ku seneng, make diurus. Asale pinten salat niku? 50, ya Allah. Alat sambung, tali cancangan. Wong Islam sepanjang masih purun salat, blangkrahlah akan kembali lagi. Pun mboten percaya.
salat pasale 50. Terus kok kantun sithik, kantun sementen niku sing usul sinten? Ketua DPR RI napa presiden PBB? Muni ya? Sinten? Iki lho kok muni kok keliru. Ing banter. Awak ketake putih-putih kaya kuntul. Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa tasih ten alam donya napa sampun wafat? Lah kok saged kepanggih? Yo, ora ana wong ora pateh percaya sing ora ya. Mongko salate aja melok ping gangsal kudu 50. Lah salat kok ping 50 napa kober? Acara seperti ini dan ora kober. Guyon mbek bojoe ora kober, kecekel komat terus. Agak marani komat, demek komat. Bukan kok. Ayo. Pikir. Kanjeng Nabi makhluk terbaik dibanding Nabi Musa, nabi-nabi yang lain jauh. Dan ayan, kira-kira kula terus ngrembuki pejabat gede ngono digatek mboten? Kira-kira jeneng Nabi Musa niku jauh dan bukan umatnya. Lu kok usul demi kepentingan umatnya Kanjeng Rasul, makhluk terbaik anu usul Kanjeng Nabi nyuwun korting. Lu Kanjeng Rasul kok kersa dalam rangka tadi dados pengayom dan pengayem. Lane nyanyian sing paling enak niku. Barep deh, uripe ayem, rumangsa aman. Kita ciptakan bluro aman. Kita ciptakan rumah tangga aman. Kita ciptakan Indonesia nah aman niku ayem. Ora ana maling ngomah ora usah dikancing. Ora ana copet nganggo gelang aman. Nak copet akeh kudu gelange karet. Untuk menghentikan copet gelang karet niki diparingi merang, mriki tasbih, kersane Pak Kapolres iso sare. Polisi ono nggone bakul Mas nggo apa? Rasain lu. Baru tahu Pak Kapolres. Ibu, bojo kula enak Madinah tak takoki, ana wong akeh kula jarak. Yang pengen Mas gak? Bojoku muni saya cukup Mas Sarobuddin. Aman. Uripe ayem rumangsa aman. Kita ciptakan Indonesia, gesangkan Indonesia paling luar biasa. Selain negara Indonesia ndak ada seperti ini acara. Wonten mboten Pak Bupati? Ora ana. Ya disuguhi jagung barang ora ana. Kopi ora ana, saya bawa sendiri. Paling-paling kopi santen. Halah ora enak. Kopi santen ku enak nak jajarane PK. Lho kok keplok lah. Mun kula sebagian jagung ae. Lagi sosok nyanyi Mas Arif. Demek-epeke bojo ngrontokno. Epek-epeke begengge ngrontokno bondo. Nek ora tok lek mungso bluro dikei alus. Ora tedas. Bluro. Blu. Ya Allah, mun iki mawon ya salat nggih. Nanti sing cilik-cilik wis dinyanyana mari sembahyang. Dulu ngarani bukan salat dan naga-gronya sinten malih setunggalane dijine. Sing pengen ngebrukno Indonesia mondok ning kapal Quran kan sekolah Muhammadun berangkat tenggene Indonesia ning Jawa kecelik bahasa Indonesia nih napa Pak Kapolres? Kapolres karo arah non mboten padha karo pertahanan napa bahasa Indonesia nih ngempet napa? Nak tahan itu saka ambruk tak nyenekno. Menteri Pertahanan mosok Menteri Pengempetan. Wazirud Difa. Ada nih. Aku wong kota. Ya Allah. Pun seneng nggih? Jagung kali kula seneng nggih? Mangke kula pesen kula duwe donga nggo golek utang gampang. Nggo bayar utang nggih gampang. Tapi mboten tak ijazahno bolo-bolo kumbloro. Sakit. Sing wis kadung utang, monggo. Sing wis kadung, insyaallah
Nak utangnya akeh, insyaallah panjang umur. Ana sing takon enten dalile ana aku. Mbahmu tadi pundi, Pak? Dalile ana, dalile akli. Utangnya akeh kok panjang umur didongakno sing ngutangi. Gusti dereng bayar ampun dipateni sik nggih oke. Lho bantah tante, aku jebol bupati. Ngeten nggih, entuk salat semanten. Alat sambung. Bahasane saiki alat dienggo ngebel. Wong lha apa-apa ora nyambung Gusti Allah kok ngamuk ngebel. Non, ten pondok pesantren ten madrasah diniyah. Pertama kali awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqon. Kan kenal Gusti Allah. Nak kenal, nak ana apa-apa dikabari. Leres. Napa ta? Gusti kula nandur pari mangke wonten tikuse mboten gak nandur. Lho ora tembung Gusti Allah ora apa nandur pari dhewe, ora ana udan gremeng. Udan grimes ngoceh. Udan kok cerat-cerit lho. Untung ora ditekok ndase sithik. Wonten sing dipangan tikus, wong sawah kok dikai apa? Setro. Bekakas sawah dipangan manuk sedekah. Enten dalil wonten pokoke. Sing tau neno kula pokoke ana dalile. Lah kula kok dalil ning Bluro saru. Ketemu kiai-kiai, bakune aku Islam anyaran piye. Ngelotok, ping ana umune teh kula dikai napa iku? Dikai PR. Mangke dirab imin hadomatun aku wis dibodoni dari sing ngaturi niku Gus Riza bar-barane ora. Ki mriti siji, Alfiah hafal, mobil gowo aku tak berangkang, wong itu jengking kae.